Assalamualaikum, apa kabar Rere? Aku Neng Wafa, saiki aku mbahasi Surabaya ana nek jalan Keranggan, tepate nang sentral lontong balap. Atene nyoba panganan khas asli Surabaya yaiku lontong balap. Mulai saiki, mbok channele asli Surabaya bakalan ana review panganan-panganan sing ana nang Surabaya. Jadi, kon aja lali subscribe yo Rek. Langsung melu aku. Lontong balap wis siji ya. Kan wis teko sing pertama iki ana lontong balap iki, terus ngombene ATS dekat. Nah, apa ose iki jenenge dikei jeneng lontong balap? Biyen iku sing dodolan lontong balap iki akeh. Dan saking akehe iku sing dodolan iku dadi rebutan nggon. Nah, jadi ben isu iku sing dodolan lontong balap iku rebutan nggon tepate nang Wonokromo. Jadi jenenge dikei jeneng lontong balap. Nah, ono apa ya si isine? Sing pertama iki pastine ono cambae nang dikur iki, terus ono brambang, ono godonge, terus iki ono tahu, ono lontong mbek ono lentoe. Nah, iki gak lengkap rek lek gak dijajal mbek sate kerange. Mbek sate kerange. Nah, iki sate kerange. Nah, biasane kon lebih seneng panganan lontong balap iki diudek lak kabeh apa dipangan siji-siji? Lek aku sih senenge langsung diudek. Dan iki kecampur kabeh lah. Rasane iso rata. Langsung dijajal. Nah, iki sing paling tak seneng iku lentoe rek. Tapi aku sampe diwalek yo. Terus iki sate kerang iki seporsi iki ana 10 tusuk. Jadi ana wake langsung diudek ae dipangan maneh. Oh, tau apa iki sate ne ape mbok udek nang kene ya enggak apa-apa. Dipangan maneh. Itu ampun maneh. Nomor ini kaya. Nomor ini kaya ya. Aku yang lari soalnya. Ya. Aku yang lari yuk. Ada lali ngombe es juga nih. Ben gak seret di detik. Guys, konten KB, ojo lali like, komen dan subscribe channel Asli Surabaya. Dan aku nang kene Mbak Asli Surabaya bakal nyeritakno panganan-panganan khas sing ana nang Asli Surabaya. Oke? Okay? Mangan maneh. Dah.